Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala bilaghu hamdin wa azkahu wa ashmalah wa ardah. Hamdan yafuku wa yafdulu hamdal hamidin. Hamdan yakunu lana dukhran waridan indallahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man adha waliyan li faqad adhantuhu bil harb. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Para kiai, para kesepuhan, para tokoh masyarakat kang kula hormati lan kula mulyakaken. Wabil khusus wong tua kula kang saking Pelamunan beserta rombongan, mudah-mudahan senantiasa berlimpah kesehatan dan kebarokahan. Aparatur pemerintahan baik sipil maupun TNI Polri yang kami hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, mudah-mudahan kula sedanten sing hadir senantiasa menjadi orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus sahibul bait sekeluarga, kula doakan sareng-sareng mudah-mudahan senantiasa berlimpah kebarokahan, berlimpah kesehatan, dan seluruh keluarganya menjadi keturunan yang soleh dan solehah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, napa sih tujuane uang ngewentenaken haul para wali? Apa tujuannya kita mengadakan haul para aulia, wabil khusus sultanil aulia? Kata ulama paling tidak uang niku ngewentenaken haul tujuane telu. Pira bu? Nana telu. Yang pertama, kenapa kita melaksanakan haul para salihin, wabil khusus Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani? Yang pertama irtibat. Irtibat niku ikatan. Sebab napa saos sing dikaitkan dengan orang yang soleh, apa baik sing disambungaken sereng wong sing soleh, maka bakal kebakte bagus. Manfaatnya apa? Kita irtibat, berikat dengan orang soleh, punya ikatan dengan para wali. Kata ulama, manfaatnya adalah kebarokahan. Bu, uang nane listrike, nane kabele, nane lampune, tapi lah kesetrume, murub, boten. Kabel nane saklar wenten, lampu boten, lampune wenten, setrume boten wenten, murub boten. Begitu juga apapun yang ada dalam kehidupan kita, baik itu ilmu ataupun maslahat apapun, tanpa dibarengi dengan irtibat, ikatan dengan orang-orang yang soleh, ikatan dengan para guru, ikatan dengan para wali, qalilul barokah, kurang barokah. Kurang napa nih? Kurang napa nih? Sios, berarti kita mengadakan haul para aulia ini manfaatnya apa? Mendapat keberkahan dari Allah. Wenten uang, wenten HP ne wenten, duwe HP, kartune nane, sinyale nane, kuotane lake. Bangkit dinggo nelepon. Ore. Lah terus kepripen tuku kuota, ora ketuku. Supaya handphone kula niki nyala, bangkit digunakan, bisa komunikasi, sedangkan kuota boten terbit, cari wifi.
wifi lake hotspot ning wong. Kula niki lamun kira-kira langsung ning Allah dengan sedikitnya ibadah kita katahe dosa kula semite ibadah kula gati nyampeni kelipun sebab kulane kekatahan dosa, kekatahan hijab, kekatahan penghalang boten sampai maring Allah, maka perlu sing ngedorong ngedukung wasilah. Lamun ur duwe kuota ya hotspot ning kuota wong. Ya betul. Uang iku sing duwe kuota, uang iku sing duwe wifi. Lah para aulia itu orang yang punya akses khusus kepada Allah, orang-orang yang istimewa setelah para nabi dan rasul. Maka bersambungnya kita dengan mereka akan menyampaikan doa, mengabulkan doa, mendekatkan kula sedanten maring Allah subhanahu. Tapi kata ulama syaratnya sios, irtibat itu akan menjadi kokoh dengan para aulia. Syaratnya apa? Makrunun bil adab wa ta'dim. Kalau dibarengi sereng adab sereng ta'dim. Yang hilang di masyarakat kita zaman sekarang, yang hilang di tengah masyarakat kita zaman sekarang adalah babe adab, babe ta'dim. Kelipun wong sengen niku hebat-hebat sebab punya ta'dim, mengagungkan kepada syariat, mengagungkan kepada aturan agama, mengagungkan kepada apa yang diagungkan sereng Allah, maka kemudian mereka diangkat, diagungkan oleh Allah. Dan seniki-niki upaya untuk menjerumuskan orang, mengurangi orang penghargaan terhadap syiar-syiar agama mulai digemborkan ning pundi-pundi. Bu, anak ibu diomongi karo ibu nurut ora? Ora guati. Diomongi karo gurune nurut ora? Nurut. Bapak-bapak duwe rabi diomongi karo lakine ora ngerungu pisan. Diomongi karo ustadz ini pengajian nurut boten. Kelipen anak kita lebih nurut ke ustadznya daripada ke kita orang tuanya, lebih nurut ke gurunya daripada kita ke orang tuanya. Sebab anak ning guru duwe takdim, sebab anak ning ustadz duwe takdim. Maka takdim ini yang kemudian menggampangkan orang melaksanakan aturan agama. Lamun takdim niki hilang, urusannya uang boten ngelaksanakan aturan agama dianggap sepele urusan agama. Makanya sengen ning siji tempat niku wenten sios uang terkenal dengan kewaliannya. Padahal sing ngarani wali niku zaman sengen mah jarang pengen terkenal. Saiki mah wali gedudu pengen terkenal. Makanya istilahnya nana wali YouTube, nana wali kutub, nana wali YouTube. Seniki mah wong je pengen terkenal, sing barang bengen sing arane pengen terkenal niku bisul. Arane bisul. Bisul niku ning pundi-pundi nongol, klepon pengen kedeleng. Berarti lamun anu wong pengen terkenal arane bisul. Beleken jero bisulku isine napa? Nana. Maka para aulia thariqatu khamul. Para aulia thariqatnya enggak pengen dikenal. Mastur karena rahmat kepada umatnya kelipun. Sebab lamun wali niku dikenal kewaliannya, maka sinten saos sing ngale-ngale wali, sinten saos sing ngale wali langsung dibales sereng Allah. Bahasa Koreane kualat. Apa arane? Kualat. Nggih. Maka yang dibutuhkan, yang diambil dari hikmah kita menghauli Tuhan Syekh niki napa? Supaya takdim kepada para wali, supaya takdim kepada orang-orang soleh. Sebab takdim kepada para wali akan mendorong kita melaksanakan aturan agama. Lah seniki niki mulai ku digembar-gemboraken ku. Seniki lagi rame Trans 7 ngehina kiai, ngehina pesantren. Sentase wong ngobok-ngobok nasab para habaib, saiki ganti kiai dobok-obok. Tujuannya apa? Supaya umat tidak punya takdim kepada ulama, supaya umat tidak punya takdim kepada solihin. Maka ikatan ulama dengan umat diputuskan, dipisah, sehingga akhirnya apa? Umate ajak-ajak. Jelas.
Sing kekalih tujuannya kita mengadakan haul niki napa? Sing kekalih adalah iktibar, nutburi. Dulur, lamun kula membaca sejarah para wali, lamun kula mengisahkan tentang kisah para aulia, aja sing diceritakaken karomate baik. Deleng perjalanane kepripun dadi wal. Maka jere ulama kan lamun uang ngedeleng wali ning akhire hati-hati bisa zindik. Tapi lamun uang ngedeleng wali di awalnya bagaimana perjalanannya, pripun ibadahe, pripun mujahadahe sampai kemudian jadi wali, nah iku arane bener. Lha wong saiki lamun didongeng keramat kok demen. Ya badan. Padahal bukan syaratnya wali punya karomat, enggak. Ulama zaman siki ngaji pengen sih didelengaken karomat, wih ngaji ning sanukan mah hebat, kelipen ditembak orang mempan lah. Wit asem nggak ditembak orang mempan Kang. Maka patokannya tolak ukurnya apa wali itu? Istiqomah kepada agama. Jadi kiai lamun anu wong bisa melaku ning dhuwur banyu aja kaget sebab perahu gak bisa melaku ning dhuwur banyu. Lamun ngedeleng wong bisa mabur ning langit aja kaget manuk gak bisa. Tapi lamun anu wong sumur kopo bisa istiqomah salat jamaah, anu wong kene bisa istiqomah ngaji, anu wong kene bisa istiqomah manakiban, anu wong kene bisa istiqomah maca sholawat, iku hebat. Ningali wong bisa melaku ning dhuwur banyu, kayu bisa kayu cemplungaken kayu ning laut ngelelep. Ora. Ngedeleng wong bisa mabur gampang, manuk bisa mabur. Tapi lamun ningali wong bisa istiqomah ngaji, dodok ning kiai, dodok ning pesantren, nandu wong istiqomah ngemakmuraken masjid salat jamaah, nandu wong istiqomah akan ngedawamaken manakiban, nandu wong istiqomah ngedawamaken maca sholawat, nandu wong istiqomah ngedawamaken zikir, itu orang yang Ibadan. Makanya Bapak dan Ibu, Syekh Abdul Qadir Jailani bukan orang sembarangan, ulama. Sebelum jadi Sultanul Aulia melandasi perjalanannya kelawan ilmu artinisios. Kula niki lamun pengen dadi wong sing didemeni sereng Allah, parek sereng Allah, konsepnya satu, kudu duwe wong bengen niku bodoh cuman pada ngaji dadi pinter. Wong bengen niku bodoh cuman nurut ning kiai uripe bener. Saiki niki wong wis bodoh wake omonge. Diomongi galakan dheweke disewoti wakean dheweke ngeruwedaken wong saiki. Wong bengen mari dasari bodoh gelem ngaji, wong bengen mari dasari bodoh nurut ning kiai. Uripe pada bener, kula mesti iki kebalik, wis mung duwe ilmu galakan dheweke karo kiai. Maka lamun kula pengen didemeni sereng Allah, aja adoh karo pengajian, aja adoh karo kiai, aja adoh karo majelis taklim. Amin ya robbal. Biasanya sing paling wake ngaji ku ning dindi ibu-ibu Kang. Ibu-ibu mau paling demen ngaji. Ning tibae ustad ngaji pengajian ditekani karo ibu-ibu. Cuman ibu-ibu lamun ngaji ngobrol. Ning kana ning Cilegon. Bu, lamun ngaji aja ngobrol. Bukan salah rungu. Ning tempat kula nang ibu-ibu lamun ngaji ngobrol salah rungu. Jere ustad ibu, lamun wong wadon ngambung tangan lakine ganjarane pada baik karo ngambung hajar aswad, salah rungu. Balik ditakoni karo lakine, mah ustad ngomong apa nih pengajian? Anu jere bah, lamun wong wadon ngambung tangan lakine ganjarane pada baik karo ngambung Haji Ahmad. Salah. Makanya kudu gelem kudu gelem. Nanu pengajian Ustaz Abu, pengajian di masjid rawuh dodok. Nanu dikiran dodok. Ibadah niku jaman seniki-niki sing paling enak ngaji. Kula mewake lagane kon salat lara beboyok. Nggih mboten? Wong bengen salat 300 rakaat enteng, 100 rakaat enteng. Jajal kula di sumur kopo salat traweh kepengen ngebut. Rada kendu semet nasim protes wong traweh jekai salat gitu.
Komo saiki bebakalan traweh durung pragat pada balik. Maka mulai besok lamun Ramadan tahun Arab begitu mulai traweh gembok lawang masjid. Ndak jenenge sing balik lamun durung beres. Wong traweh durung beres bal. Kon puasa lemes. Nabi puasa enak, wali puasa enak, kiai puasa enak, kelas kula mau puasa lemes. Ning kampung kula nana bapak-bapak Ramadan wingi bekan puasa seminggu setakon lebaran tanggal pire. Jadi ibu ibadah kula kata sing ora pegel, ora lemes tapi ganjarannya gede. Nah, apa dodok ning pengajian. Capai hadis riwayat Tabrani, huduru majelis ilmi, wong sing dodok ning pengajian niku ganjarannya pada baik kalau ganjaran haji dan umroh. Tamah, sempurna, telung balen Nabi nyebut. Pada baik kalau ganjaran haji karo makanya sekali-kali ibu lah menarap pengajian ngomong nih laki nih Kang Arab umroh. Jadi laki ini edan rabi gitu. Orang pokok-pokok cing ngomong umroh. Padahal mendudu rabi ini sing edan laki ini sing jendel. Wong jodok nih pengajian itu ganjarannya pada baik karo haji karo sempurna. Wes bukan orang diongkos, orang sanggup berangkat di Mekah, nana pengajian hadir dodok. Pada baik ganjarani senajan pada nilainya beda. Sekilo watu karo sekilo emas pada sekilo, tapi nilainya beda. Sekilo emas lebih berharga. Maka sios lamun kula pengen mengikuti jejaknya para wali, jejaknya Tuhan saya, satu, kuatkan ilmu kula sedanten, bekali sereng ilmu. Lan kuncinya lamun kula pengen terbe ilmu cuman sios dodok ning pengajian, parak karo kiai, parak karo pesantren, parak karo majelis taklim, maka ilmune maka uripe baro. Lah kok mau duwe anak ning pesantren gelem mondok, masyaallah Bu ya. Bu, uang tua niku lamun anak ning pondok siji, sebelum kelebihan yang lain, urusan ilmu jangan tanya, urusan adab jangan tanya, urusan akhlak jangan tanya. Satu yang bakal diperoleh oleh anak niku napa? Anak niku lamun ning pesantren ngehargai jasa wong tua. Sok ibu tokon anak ning pondok aja tengok-tengok 3 bulan. Anak nangis ning pondok, ya Allah inget ibu. Ibu ini ngomong nangis, ya Allah inget anak, barang ditengok ke pendak rangkulan. Bapak nih sing melungu, jadi bapak ya Allah nih ngomong megulet baik. Barang di pondok akan jenang, lah kau mau urusan ilmu mah, kau mau urusan adab dan akhlak mah, sebab pesantren itu tidak hanya orang dibuat jadi pinter otaknya, tapi juga ruhnya kuat. Maka yang menegakkan bangsa ini, pejuang-pejuang bangsa ini sedanten sengene para santri, para kiai. Nggih. Lan sengen mesti ngarani santri kiai ku dadi segala-gala, bupati kiai, ya, camat kiai, lurah kiai. Wenten kiai ngomong niku zaman bengen setelah kemerdekaan kok. Zaman lagi perjuangan kabeh camate kiai, lurai kiai, wedanane kiai, kabeh kiai. Barang wis merdeka iku kiai pada mundur kabeh, balik ning pesantren kok terusaken. Wis beres perjuangan ini tinggal diterusaken doang. Iku hebatnya para ulama. Kelipun ning pesantren niku hebat, sebab pesantren diajaraken kiyaine ikhlas, santrine Ya Bu. Nggih. Kira pesantren niki wenten pesantren, kata pesantren ning tak-takan, ning sumur kopo wenten, ning Tibesurak ning al kata pesantren kirim kiai. Ibu gawe anak sing wakeh, lahir kirim ning kiai, lahir kirim daruwet kiai ngurusi anak kita. Sehingga kali iktibar kita kepada para aulia niku napa? Cape Fudail bin Iyad. Sayyidina Fudail bin Iyad niku ngomongaken, uang niku lamun pengen didemeni sereng Allah. Lamun pengen parak sereng Allah, kata-katahe bukan sekedar karena banyak sholat saja, bukan karena fi'lul ma'murat saja, bukan karena menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah saja, tapi wong niku wakeh-wakeh didemeni karena Allah, diangkat derajatnya sereng Allah niku karena 3 perkara. Apa telu sing ngangkat derajat wong sampai didemeni sereng Allah? Sios salamatus sudur. Apa Bu? Mbok sudur konon Bu. Salamatus sudur niku artinya apa? Atine bersih.
Banyak wong niku diangkat jadi wong sing didemeni sereng Allah, menjadi para kekasih-kekasih Allah sebabnya bukan sekedar banyak sholat, banyak puasa saja, bukan karena fi'lul ma'murat wa tarkul manhiyat saja, tapi yang banyak membuat naik mereka derajatnya satu sebab mereka atine bersih. Sedang kula zaman seniki Masya Allah, tetangga sing tuku kulkas, kita sing tuku obat larendas, sing tuku kulkas tuku mobil setruk. Nah ini mengkonon, mereka benar si mengkonon, ujung-ujungnya nyalahakan Allah, ujung-ujungnya ngale-ngale Allah, padahal rizki derajat sampun dibagi sereng Allah. Maka wong sing atine bersih niku senajan salate mboten kathah salat sunah naik derajatnya lebih tinggi daripada wong sing wake salat sunnah, wake puasa sunnah tapi atine duwe iri, duwe dengki, duwe sengit ning wong. Satu saat Bapak dan Ibu, Kanjeng Nabi ngumpul sereng sahabat ning masjid, manjing siji wong lanang ning masjid. Niku wong lanang manjing masjid salat 2 rakaat. Begitu salat 2 rakaat, metu sing masjid, Kanjeng Nabi ngomong, "Man sarrahu ayyandura ila ahli jannah," sapa sing pengen ngedeleng wong sing bakal manjing swarga, kok wong lanang mau sing manjing masjid ka, iku sing bakal manjing swarga. Sing ngomong sinten? Nabi. Sahabat kagum, hebat amat wong ki manjing swarga. Kisuke maning Nabi ngumpul sereng para sahabat, jere Nabi dulur-dulur lamun pengen ngedeleng wong sing bakal manjing swarga, delengan wong sing manjing masjid ki. Dideleng wong lanang wingi kan maning. Kisuke Nabi dodok maning sereng para sahabat, jere Nabi dulur-dulur lamun pengen ngedeleng wong sing bakal manjing swarga, delengan wong sing bakal manjing masjid ki. Begitu dideleng wong lanang sing wingi kan maning. 3 hari berturut-turut Nabi mengatakan wongku bakal manjing masjid, bakal manjing swarga. Sahabat penasaran, wong bengen mekang penasaran ini mengkonon, hebat amat wong kin bisa manjing swarga. Apa amale, apa ibadahi bisa manjing swarga. Hari kula kan kebalik, lamun tetangga uripe soge, usahane maju, penasaran ku, dukune sapa kun bisa maju konon ku. Akhirnya apa? Wenten sios sahabat arani Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As, Abdullah bin Amr bin As rawuh ning iku sahabat. Mang kula niki meriki ayon milet ibadah sereng mamang, belajar ibadah ning mamang, tolong diajak salat, diajak puasa, diajak tolong dinten kula ayon milet, tolong dino melu salat melu puasa. Ternyata wongkin salate urut sampai subuh, puasane urut tiap dina, maca Qur'ane boten sampai subuh. Jadi Abdullah bin Amr bin As tak hitung-hitung iki ganjarane wakean kita daripada wongkin. Tapi kelipen Nabi tidak menyebutkan saya masuk surga, tapi wong lanang ki disebutakan manjing swarga. Akhirnya tetakon, "Mang, laun bahasa kula, bahasa wong sumur kopo, Mang, sebenarnya mah kula mriki nginep ning riki niki sebab saya mendengar Nabi nyebutaken mamang ki telung balen bakal manjing swarga. Barang tak deleng-deleng dia gali amali biasa baik. Wenten ta amal sing lian, sing kula boten uning. Bukan anak amal sing diseselaken, sing boten ketinggalan." Jadi sing duwe omah niki, lah amal kita tiap dina mengkonon, salat ya mengkonon, puasane ya semono doang. Lah kesing tak seselaken iku amalan kita tiap dina. Jadi Abdullah bin Amr bin As, oh lamun mengkonon mewis ke. Kula pamit saos. Begitu arep metu sing omah diceluk sing kedua, "Abdullah, ta'al sini." Abdullah merini, nah nu siji sing durung tak nen weruh. Apa? Itu amalan saya tiap hari mengkonon, sholat kita tiap bengi mengkonon, tapi ada satu hal yang belum saya sampaikan. Apa? Setiap dina kula mah boten derebe sengit, iri, dendam, ora duwe ati ning ale ning wong liyan. Setiap dina kita mau ora duwe ati ale ning wong, ora duwe ati ale ning wong. Jadi Abdullah bin Amr bin As, itu yang membuat engkau masuk surga dan itu yang saya tidak bisa. Ibu mau ke wong liyan, laki dewek disudoni. Nanti mengkonon, laki dewek disudoni. Komo wong liyan. Tapi kita mau disudoni, mau sudon, mau buku kita ini sing disudoni karo wong. Urip ning dunia mah Arab Nabi, Arab Kiai, Arab Wali kabeh kena telu niki mesti kabeh urip ning dunia kena sios, urip ning dunia mah pasti diomongi wong. Aja maning kita salah bener ke diomongi wong. Ibu-ibu lemu nanu sing ngomongi, guru nanu sing ngomongi, nggih kan?
Nah nih ibu lemuna sing ngomong teh anu kan melemu amat kolesterol kayak nih kan. Nah nih ibu kuru dan sing ngomong teh anu kan mengkuru amat pakai masalah kayak nih kan. Jadi ibu kita urip ning dunia kalau pengen diomongi wong gampang pindah ning akhirat. Selama urip ning dunia pasti nanti sing ngomongi kita sugih nanti sing ngomongi kita miskin nanti sing. Memang itu resiko urip ning dunia. Lamun diomongi wong napik ribut, sing penting kulane napik ngomongi. Wow. Roro urip ning dunia sing sekabeh kena Arab nabi, Arab wali, Arab kiai komo kulo wong biasa niku napa? Urip ning dunia mau selawase senang nane susahe. Ora selawase sehat nane geringe, ora selawase senang nane nangise, ora selawase lapang nane sempite. Memang urip ning dunia mengkono. Jadi ibu kayaknya tetangga kita mah enak uripe iku mah pesangke-sangke. Kayak tukang ojek ngedeleng tukang bakso, jadi tukang ojek enak amat tukang bakso mah. Jadi tukang bakso sing enak mah tukang ojek. Berana mrene numpang motor rabi wong betiga wani. Jadi tukang ojek sing enak mah tukang bakso, klipen ngelih mangan bakso. Padahal masing-masing nane susah. Ibu duit tetangga jadi ibu ya Allah tetangga kita mah enak amat tiap subuh numpang mobil, berobat jalan kun. Gelem maka urip mau pesangke-sangke. Nggih mboten? Lah terus kepripun? Memang urip ning dunya mengkonon. Lah terus obatin apa? Dinen sing enak syukur, dinen sing ora enak selesai. Kelipun urip kula seniki ruwet sumpek, dudu kurang nikmat, kurang napa? Kurang syukur. Kelipen kurang syukur sebab kula niki seniki wong kampung lagane kaya wong kota. Nggih mboten? Sebab saiki wong kampung lagane kaya wong sing arane wong kampung mesti barang bengen ke sekol wingi digoreng maning. Sing arane wong kampung iringan omahe ditanduri cabe, cengek, tomat, maka wong bengen cabe, cengek, tomat orlok tuku. Saiki wong kampung hebat amat segala seblak, segala geprek. Akhirnya utang sejagat-jagat. Maka model kula me jaman seniki kaya wong ngeseni kolem karo cangkir. Ibu nana kolem gede sekolah masjid deseni karo cangkir. Kebek koleme ora tugal ya tangane. Pengeluarannya kolem, pemasukannya cangkir disemplak seniki kok sehingga akhirnya uripe ruwet dewe. Alhamdulillah kiai kula menduwe motor 5 di rumah tapi kreditan kabeh kan edan ku mikir gue anaknya duwe motor lakine duwe motor semengkono rabine ngejaluk motor ibu numpang motor kenapa sih kula mau paling senep banget deleng wong wadon numpang motor kelipen seningi we wonge nengen coba dikelaksoni ora nyilak-nyilak. Emang ora oleh ta wong wadon numpang motor? Oleh. Sayyidatina Aisyah numpang onta. Boleh. Kata siapa enggak boleh? Cuman seperlunya saja. Aja dari mengkonon. Hahehe diomongi. Buku wong sumur kopo sih mengkonon kuwi. Nggih mboten? Wong bengen mah ibu-ibu kok wis sore, omah wis beres, adus wis, masak wis beres, anak wis beres, salat wis, maca Quran, maca sholawat, nonggone adzan maghrib ora dari mengkono. Mending masih nombogus tua kedelenge geruwet. Makanya zaman seniki mekang wake ibu-ibu kewake numpang motor, akhirnya raine ireng, gulune putih kayak kucing garong. Bekas kewake numpang oleh cuman seperlunya saja ya aneh-aneh ibu-ibu zaman seniki saya kira maning model baru ibu-ibu ning kampung kayak soang ibu-ibu soang niku sing kepripunan ibu-ibu nggo daster lengan pendek sore pendek kodong coba hahehe nah ibu-ibu enggo daster lengan pendek sore pendek arep ning warung isin urung ke kodong mual ayo ngejekut ke kodong ari kelek jagat-jagat nan si mengkono nana wong sumur kopo nana iku kaya soang kayak apa bu soang kula mendubek-ubek kependak godong diseselaken ndase ning sor godong apa jere soang ora kependak buku badane ora manjing
Ibu kayak soang. Hari wong lanang kayak apa? Kadal kun. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Jadi karena wong saiki ki wong kampung lagane kayak wong kota, pengeluarannya besar, mancing sing aneh-aneh ning kampung. Pinjaman online, bank emok, bank keliling. Nah ning sumber kopo nana. Nana, masya Allah. Nggih, makane sios sing pinter syukur. Carane syukur niku kepripun? Delengen wong sing kurang nikmatnya dengan kita. Ajilok wake bebaturan karo wong sugih gawe ruwet. Ibu bebaturan karo wong sugih, tetangga sugih, dulu sugih ditengok-tengok bae. Gawe ruwet, Bu. Tekan ning omahe ngedeleng kulkas baru, TV ini baru, inget ning omah kulkas kari lawange doang. Balik gulet laki rabi. Ora kelebah gitu menjadi laki ora kelebah. Ora kelebah apaan? Ora kelebah aja anak 8. Nggih. Nggih. Kang, lamun wongku pengen jadi wong sugih gampang. Kula mau pengen sugih kiai, nanu wong tekening kula kiai kula ninde wiridan. Wiridan apa Kang? Ndak kula ni sugih. Hari nanu kita depet jar gitu. Sira mengawat. Kena ngegampangaken rezeki ya mungkin ada, lu pengen sugih. Gampang bae. Nggih. Lamun wongku pengen sugih Pak gampang caranya. Bagaimana? Ajilok bebaturan karo sing luwih sugih. Kita duit 1.000 aja bebaturan karo sing 1 juta keleh gitu. Lamun kita duit 1.000 bebaturan karo sing 50.000 sugih. Nggih mboten? Lamun kita duit 50.000 bebaturan karo sing ngerti duit sugih. Jajal bapak-bapak duit 50.000 teken ning gardu lagi pada nongkrong weh nongkrong kene iki lak kopi lak rokok nih. Bogo iya sing mau lak rokok lak kopi. Nah duit 50.000 doang. Tokakan ke tuku kopi tuku rokok apa jabi siap bos 50.000 bos. Jadi pengen jadi wong sugih mah gampang aja bebaturan karo sing luwe sugih ruwet duit 1 juta aja baturan karo sing 10 juta miskin kita. Ibu duit 1 juta baturan karo sing duit 1.000 menang sugihan kita. Gimana? Di nensing orang enak ya sabar. Urip ning dunia mah sabar pripun. Bedane manusia sareng malaikat niku napa? Malaikat mboten ndrebi sabar. Binatang mboten ndrebi sabar. Satu-satunya makhluk Allah yang punya sabar itu cuman manusia. Dari situ manusia dibedakan derajatnya sareng makhluk sing liyan asal duwe sabar. Jadi ibu kiai kita mau ujian ning laki Allah, laki kita mau kebin-bin amat wakil lagane sabar. Tonggo ini bisa apa sih mati dipitan beres. Jadi bapak-bapak ya Allah kula kiai ujian niku ning rabi cocote temenan rabi gitu. Cereweti temenan. Ning laki ku wani ini temenan. Lah gampang lamun kakang pengen duwe rabi sing ora cerewet, berarti rabi sing bisu. Ora bakal marah-marah rabine bisu. Emang wong wadon mesin kanane cocote ora beres. Nggih mboten? Ciri Nabi kan sing arane tulang rusuk pun sing bengkok duhure. Sing bengkok ku duhure. Makanya wong wadon diciptakan dari tulang rusuk. Kelipun Nabi Adam lagi sare dipendet tulang igane iki, tulang rusuknya dipendet sios, diciptakan Hawa. Makanya wong lanang tulang rusuk sebelah kiri kurang siji, ndak tetek dicengkal karo golok. Makanya ngegawa golok ning sebelah kiwi. Sebab kurang siji wong lanang. Lah tulang rusuk pun sing bengkok apa nih? Duhure. Wong wadon pun diciptakan sing bengkok kapan? Cocote. Nggih. Telu sing nabi kiai wali kena kabeh urip ning dunia niki napa? Siap mati. Sing arane mati niku hebat. Napa hebatnya mati? Lah kesing gagal. Nan wong mati gagal. Mboten wenten. Mati mesukses kabeh. Alane wong mati ku cuman sios. Napa alane wong mati? Yatruku kullah wa yus'al kullu. Wong mati ku ninggalaken kabeh tapi ditakoni kabeh.
Wong mati ninggalakan umahe, mobile, duite, tanahe, emase, tinggalakan kabeh. Tapi ning akhirat ditakoni umahe, tanahe, mobile, emase, anake, rabine kabeh ditinggalkan. Sing ditinggalakan malah ditakoni ning akhirat. Tuh meneng kabeh ki ngerti ora sih sebenarnya gitu. Ae konon ta. Cilakane wong mati niku napa? Jadi ulama sing paling gawe sedih wong mati niku napa? Roro. Wong sing paling nangis ning kuburan niku cuman roro sios. Wong sing lagi urip ning dunyane tukang ngajari wong tapi dheweke mau ngelakoni. Wong mau kon sedekah dheweke mau ora. Wong mau kon salat sunnah dheweke mau ora. Begitu mati mancing ning jero kuburan, muridnya derajatnya lebih tinggi, muridnya kedudukannya lebih mulia, iku gurune ning kuburan nangis jare gurune, ya Allah sing ngajari salat sunnah kita, sing ngajari puasa sunnah kita, sing kon wiridan kita, cuman kita mau ngelakoni, nangis gurune ngedeleng muridnya derajatnya lebih dhuwur. Ki biasane sing tukang ngekon doang ngelakoni ora. Nane ning kana, nane wong ku sing mengkon kan. Ngeriung mau pengen ning ngarep ngetokaken mau rilok, nane wong kana. Wong kana sing keroro wong sing paling keduhung ning kuburan niku sinten? Sing keroro wong sing lagi urip ning dunia ini sibuk glati duit, awan bengi glati duit. 24 jam masih kurang. Bengi usaha, awan usaha. Bengi dagang, awan dagang. 24 jam usaha. Oleh duit, tuku rumah, tuku mobil, tuku tanah, investasi sana, investasi sini, tuku ruko. Begitu mati mancing ning jero kuburan, dipendem ning jero kubur. Anaknya gawe masjid, anaknya gawe pesantren, anaknya berangkat haji, anaknya santuni fakir miskin. Iku bapak ning kuburan nangis senang keduhung. Apa jare bapak nih? Sing glati duit mekitu, sing susah mekitu, tapi sing mancing swarga anak kita. Iku wong sing paling nangis ning kuburan niku wong roro. Bu, duwe kekalung, boten gelang, cincin, rabine sapa suruh duwe kabeh kono pun. Ibu duwe kekalung, ibu duwe gelang, ibu duwe cincin, ibu mati pendem jero lemah kalung ibu, gelang ibu pasti dinggo rabi baru lakine ibu. Ngerongrong ibu ning kuburan. Arep balik ning sumur kupur bisa dadi bebongkong. Makanya supaya uripe manfaat, masih manfaat dinggo gena sing bagus. Pak, nane wong ning rike ngredit mobil 3 tahun barang lunas dia mati. Barang mati sedang rabine masih nom duwe laki baru. Ditumbangi tungkangi mobile ku karo laki baru nih. Iku sing ngredit ning kuburan nangis. Sing nyicil tiap bulan begitu. Petho akun sing numpang. Maka supaya uangku boten keduhung urip ning akhirati mungkin keduhung ning kuburane, maka napa sing wenten ning dunia digawe kena sangu ning akhir. Sios, berarti lamun pengen kula niki melu dedalane wali, atine kudu ati sing bersih. Ajilok duwe suudon ning ajilok sengit ning uwong. Bu ya. Kadang-kadang kula mesti gawe ruwet karo wong sing gawe dosa ning kula. Nani ibu-ibu motor nang ilang dicolong maling nangis 3 dina 3 bengi. Ora mangan 3 dina 3 bengi. Malinge main enak-enakan numpang motor. Coba dipikir sing dosa sapa? Maling. Sing mancing neraka maling. Sing oleh ganjaran sapa? Ibu. Lah kalian ibu sing ruwet. Kalian ruwet. Delengaken besi. Nggih mboten? Kenapa kita disibukkan dengan orang yang menyakiti kita? Sehingga akhirnya urip ning dunya kula acak-acakan kabeh. Lah iku merugi rong balen arane. Teh diomongi karo si anu. Dipikiri sewengi kebina-bina amat si anu. Susah meteng ning kita. Nah napa po ngejaluk ning kita? Sing dosa sapa? Kan. Sing manjing neraka sapa? Kan. Lah kok ibu sing ruwet? Sing oleh ganjaran sapa? Ibu. Sing manjing swarga? Ibu. Lah kok diruweti? Jangan sibukkan dengan orang yang menzalimi, menyakiti kita sehingga hidup kita jadi acak-acakan gara-gara wong sing ngelara kula. Bener. Urip dunia ngomong kok ana sing keroro ndak gancang.
Jalannya para nabi dan wali itu apa yang membuat mereka disenangi oleh Allah? Sing kekalih sakhawatun nufus, sing arane para wali meloman. Apa? Loman. Orang kayak kita pelit Kang. Sodakong jaluk torok. Ngenen 1.000 jaluk torok 98. Tidak akan jadi orang yang disenangi oleh Allah, orang bakal wong pun didemeni karo Allah senajan wake salate, wake ngajine, wake dikire, lamun pelit orang bakal didemeni karo Allah. Allah luwih demen wong bodoh tapi loman daripada ustad tapi pelit. Allah luwih demen wong sing ibadahe ora wakeh tapi loman, ibadah sunahe ora wakeh, wajib ora ditinggal tapi loman daripada wong sing wakeh ibadahe tapi Lo penyakit kula ku zaman saiki. Syekh Abdul Qadir loman. Ya Allah, Bu. Wong sumur kopok ki bengen klepon sih wong bengen ku uripe hebat-hebat wong tua-tua kula zaman bengen ngriki iki. Uripe ora bersih-bersih amat, WC-ne ge hektaran, sor gedang, sor kelapa. Garan sing arane Belandu kur wani suwi-suwi ning Indonesia klepen mlaku mrene ketek maning. Iya kan? Wong sumur koboke mangane ora enak-enak amat wong pengen mangan daging ayam nonggone ayam kelindes motor. Lamun ora nonggone ayam kenang lelentuk, embe kan mangan daging. Ora mengkonon mur, lamun ora nonggone tetangga hajatan. Embe kan selebih tapi wong bengen uripe ora bersih, WC-ne hektaran, makannya tidak bergizi tapi geringe ora aneh-aneh. Wong bengen lamun gering gampang deleng lah rendas panas atis mencret modar, wis ora tahu-tahu. Kelipun ya kita saiki makannya bergizi, hidupnya bersih, kok penyakitnya aneh-aneh sebab wong bengen meloman. Wong sumur kopo bengen lah kesinggo belarak, lah kesinggo borgas, lah kesinggo minyak, masakin go belarak. Subuh-subuh ibu nggak belarak teken rumah tetangga ngejaluk geni. Tetangganya lagi godok gedang balik geni oleh gedang ol. Gimana? Ganti kesuk tetangga teken rumah kita ngejaluk geni, kita ini lagi godok kacang balik geni oleh kacang. Wong bengen meloman. Nandur pari dewek panen dulur tetangga diajak, hajatan dewek panen dulur nandur kacang dewek panen dulur tetangga diajak, wong bengen. Makanya dijaga karo Allah. Kula mas niki pelit. Nabi meloman. Wenten wong rawuh ning Kanjeng Nabi ya Rasulullah, kula ngende wedhus. Jadi Nabi nen wedhus. Baina jabalain iku wedhus memenuhi lembah antara dua gunung, lamun dihitung-hitung niku wong dinen wedhus karo Nabi 4.000. Rawuh maning ya Rasulullah, kula ngende wedhus neng 500, wong siji 500, wong siji 4.000 wedhus. Rawuh malih ya Rasulullah, kula ngende onta, jare Nabi neng 100, wong siji 100 unta. Wong siji 500 wedhus, wong siji 100 unta. Kula alhamdulillah. Sapi siji kebo siji wong 7 korban. Sapi siji kebo siji dudu sing bener mengkono Kiai. Iya bener. Sapi siji kebo siji wong 7 maksimal aja lebih sing 7. Tapi sing paling bagus, sing paling afdol napa? Kebo siji wong siji, sapi siji wong siji iku sing paling Ibu arep korban karo anak karo laki wong 4 kabeh, kebo siji wis klipen njeluk batur maning. Gabung karo kita kurang 3. Jere sapa kon 7 jere sapa? Sing nana aja lebih daripada kan enak lamun ibu korban sapi dewek numpangane ning akhirat kan gampang. Kebone kuwede tumpangi dewek melayune kenceng. Iki ya Allah sapine cilik, kebone cilik sing korban gendut-gendut. Ning akhirat remek iku kebo. Jadi kebo weruh mengkenen kita pengen jadi kebo. Wong kita mabal. Bu, uang niku ning akhirat dipayungi karo sedekah masing-masing. Ning masar niku panas, sing mayungi kula ning masar niku napa sedekah kula. Ibu, nana kiai lagi gawe pondok, nana ustad lagi gawe majelis. Ibu ngenen piro alhamdulillah kiai jadi bawa kita menyumbang 50 juta. Mungkin ning akhirat tuh lagi waya panas, dikirimi AC 5 PK sekaligus. Kejeng-kejeng kati senjir. Hari kakang kita mengenai 10 juta mulutan wingi entek 10 juta kita mah. Mengkuni akhirat lagi panas den AC 1 PK. Hari teteh kita mah sejuta mah AC setengah PK buatan Cina, kadang adem kadang ora. Hari teteh ngendani pira 500.000 kipas angin. Ibu
Kita mah 100.000 kipas cilik. Teteh 50.000 elir. Ari teteh ngeneni pira? Kita mah 10.000 elir lah kegagangi. Jadi pengen boten adem ning akhirat. Ibu, ngiboten. Sing arane sedekah niku jere Imam Suyuti wakeh tingkatane. Sios nana sedekah ganjarannya 10 kali lipat. Sedekah ning sapa? Sedekah ning wong miskin sing sehat badane ganjarane 10 kali lipat. Ada sedekah ganjarannya 70 kali lipat. Sedekah ning sinten? Sedekah ning wong miskin, iya miskin nana kekurangan badane. Wenten sedekah ganjarane 100 kali lipat. Sedekah ning sinten? Sedekah ning wong miskin, iya miskin, iya dulur. Kula kadang-kadang sing adoh medinen dulur maur. Wong sing adoh ditulungi mamange dewek maur. Padahal sing paling gede ganjaran niku lamun kula nulungi dulur sedekah ning dul. Nah sedekah ganjarane 700 kali lipat. Sedekah ning sinten? Sedekah ning wong miskin. Sedekah ning wong tua ning bapak ibu ganjarannya 700 kali lipat. Kita ngenen duit 100.000 ning wong tua kalikan 700 kali lipat. Nah sedekah ganjarannya sing urun entek-entek. Sedekah sing kepripun? Sing nafaknya mutaaddi, sing manfaati nyambung. Nah wong gawe masjid ngenen keramik, nah wong gawe masjid ngenen semen, semennya dipasang di masjid, keramiknya dipasang di masjid, maka seumur masjid niku dinggo ibadah. Selama barang yang kita berikan itu masih ada, selama niku ganjarannya ora entek aja nih pengimaman doang. Iki menawa wong gawe masjid ngenen keramiknya pengimaman doang. Itu pengimaman ku jatah kita ku. Kelipen kakangnya ngenen pengimaman doang kelipen. Bukan keramik itu ditokon ning WC oleh ganjaran nguyuh kita nih. Sing arane masjid maka bege Mas. Nah ganjaran sedekah yang paling gede, lebih tinggi daripada sedekah ning masjid, lebih tinggi daripada sedekah ning madrasah, lebih tinggi daripada sedekah ning wong tua. Sedekah apa yang tertinggi? Sedekah ning ustaz. Oh, itu melotot-melotot maksudnya apa? Sedekah ning iku ganjarannya paling gede. Kelipun, jadi jere kula jere ulama. Kelipun sebab lamun ana wong ngenening kiai, ngenening ustaz sing paling ora demen iku setan. Apa jar setan? Los teman masjid sing gede, los teman pesantren sing gede, los teman madrasah sing gede. Sing penting ustadi, kiai ini orang ngurusi masjid, orang ngurusi pesantren, mengko gerubuh dewek. Maka setan paling ora demen lamun ana wong sedekah ning kiai ning ustad. Ini rame ning TV Trans 7, setan Trans 7. Ora demen ngene ning kiai. Iku sedekah sing paling gede ganjarane. Kenapa? Sebab pasti dinggo ibadah. Bu, kiai mau urusan ora wake-wake or. Paling ya gena gawe pondoke, gena santrine, ora gena liyane. Nah, itu ustaz dinen duit gena main slot, emang sumur kopur. Bina-bina nana wong tukang main slot. Nana wong sumur kopur main slot. Wah, ke temen lagani sih. Bu, bukan ibu duwe anak, duwe laki demen main slot, kita kenen wiridani dareren. Lamun anaknya lagi main slot, laki main slot, wacanya ayat kursi. Wacakan ayat kursi, kursinya kebukakan ngendasi. Betul. Niku sedekah yang paling tinggi. Maka wong bengen niku naik derajatnya kenapa? Karena loman. Karena loman. Kula mempel. Maka lamun pengen diaku jadi pengikuti Syekh Abdul Qadir Jailani, pengikuti para wali, berjalan di jalannya para sholihin, kudu loman. Telu, sing ketelu, jalannya para wali itu sampai didemeni oleh Allah. Yang ketiga setelah memperbanyak ibadah, memperbanyak amal soleh, jadi fudel bidiyat. Yang ketiga adalah rahmah biibadillah. Sing arane wali mekabe kekrunyahan ning uwong. Kerunyahan ning uwong. Maka lamun ibu bapak pengen dadi wong sing didemeni karo Allah, kerunyahan ning uwong. Kula mesniki lah kekerunyahane ning wong lake. Yang hilang dari umat ini adalah rahmah. Apapun kalau rahmat itu hilang celaka, Pak. Lamun wong kudu dikerunyane wong cilaka. Apa saja kalau dipenuhi dengan rahmah, isinya bagus. Rumah tangga, apa jadi Quran? Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Ada rahmah. Bu, Pak, orang boleh menikah karena cantik, karena gantengnya. Cantik, ganteng bisa hilang.
nan wong lanang kawin glati rabi sing ayu, satu saat ayu bakal ilang, sing asale ayu dadi ale. Makanya mending para pemuda sing urut rabi kok glati rabi sing ale, selawase ora bakal ayu. Daripada rabi sing ayu mengkone gimana? Tapi itu boleh hilang. Orang senang karena cantiknya, karena gantengnya, karena fisiknya boleh hilang. Tapi ada satu yang akan tetap mengikat rumah tangga niku napa? Lamun duwe kerunya. Kula sing kriyen kependak wong kang ning rumah sakit, wong niku bawa sampun tuwa melengok bari ngerokok paspus kan ngopi tak takon yen kula mang. Lagi apa ning kene? Nonggoni rabi. Rabi ini ndi? Ku barang tak deleng rabi ini getuwe pada bae. Rarai meleot kabeh. Untu wis metik lake. Tak omong wong kin, mang sing diarepaken sing rabi mengkonon apane? Wis meleot kabeh konon kuwi. Masih wake sing enom kok. Apa jawabe? Bener. Iku memang rabi kita, senajan meleot, senajan untune wis lake, tapi rabi kita bengen ngurus kita, ngurus anak bertahun-tahun. Saya kita urus tak jaga karo kita, kerunya kita nih. Rahmah. Wenten ibu-ibu duwe laki ngegolong bening kasur ora tangi-tangi. Arep dikubur masih urip. Ora dikubur ora mati-mati. Nggih? Coba takoni kok. Sing dipengeni napa? Masih wakil sing gagah-gagah. Jawabe napa? Iku laki kula tahunan ngurusi kula. Tahunan ngene nafkah ning kula lan anak-anak kula. Saiki gering tak urusi. Itu namanya roh kerunyahan. Maka lamun wong usurde kerunya ruwet. Nggih mboten? Kula niki kerunyane ilang. Dalan wis bagus-bagus dokon iki gejlugan sing wakil. Ning kane. Kudune mesti duwe dedalan mikir ya Allah, iki lamun tak dokoni gejlugan sing numpang motor gabluk kerunya amat. Mbok kan beboyoke miring sebelah. Sing numpang motor kerunya ning sing duwe dedalan. Ya Allah iki dalan kampung lamun kita ngebut-ngebut dan bocah lewat bukan keserempet. Akhirnya lamun pade kerunya meberes. Masalah kan saiki lah kerunya nih. Jadi sing duwe dalan sing motor ngebut-ngebut bae. Pasangi gejlukan sing dhuwur sekalian. Jadi sing enggak motor maning. Wih iki dalan dokon iki gejlukan. Acak-acakan. Semua isinya adalah roh. Sampai ibadah dikon rohmah. Imam aja maca surat dawu kerunya nih makmum. Bahkan lamun ngaji ning kitab lamun imam korep maca surat dawu kudu ngomong ning makmum. Lamun makmume masyhur, lamun makmume terbatas misale bapak dadi imam saat subuh maca surat sing dawu ngomong ning makmum dulur-dulur salat subuh dinekin rakaat pertama Al-Baqarah, rakaat kedua Al-Imran. Pripun cocok boten? Ora bisa. Akhir konon rakaat pertama kulhu, rakaat kedua tu falak. Cocok ya kuncing dibaca. Ora sekabeh makmum sehat, ora sekabeh makmum wis mangan. Lamun mimpin doa aja dawu kerunya sing ngamini. Iki mesti ngamis min. Iki segala doa manjing ngalas diwaju. Punten kula mah punten. Nggih. Kakang hari ngedua dekap telung dina telung wengi lah kesing protes laku. Tapi lamun mimpin doa aja tahu. Ora sekabeh sing ngamini wis mangan. Iki mesti kabeh selawat diwaji kaya pamer selawat. Ning kene kene melaku sumur kupu melaku. Nggih. Lah kau mau ngedoakaken jenazah ya Allah. Kok kata guru-guru kula kiai-kiai kula sing pelamunan. Lamun ngedoakaken mayit mesti kubur ora dawa-dawa. Kelipun wis ngedoane ngadeg mayite ning ngarep iku dua temenan. Jare kiai kan ngedoani mayit mentaksis penghususan doa untuk mayit aja dawa-dawa. Iki mau ngedoani sejagat-jagat terus perlu mayite ngegolong ning ngarep terus disalahtaken ngedoani Allahumma shalluka salamatan fidin. Iku mayite ngomong kitane kapan urut doakan. Pokoknya ngedoakaken mayit. Kerunya nih sing ngamini, boten sekabeh sing ngamini wis mangan. Ceramah aja dawa. Kerunya ning sing
ora sekabeh sing hadir wis intine kabeh kekrunya wis lewat gitu. Maka sing jadi masalah wong ku lamun kerunyane ilang, maka lamun kula pengen didemeni karo wong ya kedemeni sereng Allah ya kerunyaeun ning sekabeh makhluk Allah. Sengen wenten kiai Kang, iku kiai lamun beres pengajian wong kabeh nonggoni lawang mobile, pengen ngebukakan lawang mobile kiai, ngalep barokah nih kiai. Nana bapak-bapak niku nonggoni ning lawang mobile kiai. Begitu kiai beres ngaji mundun sing masjid dibuka lawange karo wong. Kiai ini mancing ditutup jegrek, jadi kiai atur nuhun. Wongku berak ngebukakan lawang kiai, bengen Kang. Saiki malam ayam kiai dia hilang gitu. Nggih. Begitu kiai numpang mobil sampun jalan sekilo kiai ngomong ning murid ning supire. Teren jere kiai. Jere supire klepon Mbah klepon, tangan kecepit. Jadi mau lagi nutup lawang kan tangan kecepit Mbah, kecepit. Barang dibuka getian. Jere supire Mbah, Abah mau ngomong, mau lagi lawang nutup kan Abah ngomong tangan kecepit. Apa jere kiai kerunya kita nih. Wongku nonggoni sing mau ning lawangku. Lamun lagi nutup lawang ngejerit mau kita tangan kecepit, mesti hati ini sedih gara-gara kita tangan, gara-gara deweke tangan kita getian. Tak tahan sekilo karena kita kerunya ning wong mau kan. Lamun kulum tak wabok beneran wong. Keruny, Bu, Ibu, kerunya ning laki. Ya Allah, usaha gati Bu, dagang pulsa salah kirim baik, dagang gorengan geseng baik, ning dedalan numpang motor salah belok diklaksoni wong, tekang omah diplotot di kau rabin or edan bagus. Hahe. Si sekali-kali buku mikir ya Allah iya laki kita ya Allah dagang ning pasar sing subuh sampai sore laku medurung tentu menjogrok tekang omah begitu sampai ning mbah ibune mesem wis adus wis dandan ya Allah lakine pegel hilang iki melakine teke kaya kuntilanak coba beneran Bu klipen saiki wong lanang demen mangan ning restoran ku wong lanang wake demen mangan ning restoran klipen ning restoran embekan manjing iku semesem sing duwe restoran masih nom maning pelayan itu bari ngomong mau makan apa Pak mau minum apa urung beres mangan diomong mau nambah lagi apa enggak bari mesem ilok bapak penunggu mati konokan kau rapi nang coba sih kayak kaken kopiku ya Allah bang wis tua-tua aleman temen termos ning kono kopi nu gawe dewek lipen urung rapi lagi ngubah Bu aja salahaken laki lamun demen mangan ning res cengar-cengir gitu omong Bu ya nggih sing dadi wong lanang gekrunya ning rabiku ya Allah aja gagah sohor dadi wong lanang lah kerabine mah edan tetep bae jajal bau bapak dia anak 5 ibune lake yo nangis kabeh 5-5 kepriben dia anak 5 nangis kabeh ibune lake kepriben nyelah motor lunge paleng tapi lamun ane ibune siji dicekel siji dilus siji dimban rep meneng kabeh maka kudu krunya nih wong wadon ya Allah rabi gitu ya sing subuh ngumbah nyapu ngurusi anak masak sampai sore ya Allah krunya lah tak ajak lah ning toko emas kok arane krunya nggih rahmah bi ibadillah maka Bapak Ibu lamun kula sipeng niki ngaholi para wali khususnya Sultanul Aulia klepun si Sultanul Aulia niku Syekh Abdul Qadir niku disebut Sultanul Aulia pimpinane para wali klepun sengen ndak uning bukan ditakoni pimpin Sultanul Aulia rajanya para wali itu adalah Syekh Abdul Qadir Jailani klepun sebabe sengen wenten siji wali besar anu siji wali besar arane Ghaus kebenaran Syekh Abdul Qadir ku masih mondok terlebih batur kali sios arani Ibnu Saqa sios mali wenten arani wong lanang telu begitu ngerungu nana wali besar napa jare Syekh Abdul Qadir batur-batur yuk kita pada silaturahmi ning wali Syekh Abdul Qadir meniati sios kita mau pengen silaturahmi ning wali kian tujuannya napa pengen ngalep barokah
bature sing siji pinter otake, cerdas, ngajine pirang-pirang kitab. Kita memerana ngetes kiai iki coba pinter ora jare wali iki. Arep tak tes tak takokaken siji pertanyaan sing ora bakal bisa jawab, siji masalah sing ora bakal bisa jawab. Si Ibnu Sakok siji maning. Kita mau pengen berobe sing arane wali kaya apa. Silaturahmi ning wali, si Abdul Qadir niate ngalep barokah, sing siji niate arep ngetes wali ini, sing siji pengen weruh. Begitu rawuh, ya dasare wali Bu ya. Begitu rawuh langsung sing duwe pertanyaan kan durung tak ngomong mesti dijawab. Sirap tetakon ning kitab masalah mengkenen, jawabane kenen ning kitab anu halaman sekian belum. Siji maning ning Ibnu Sakok sing begitu ngelihat kita mau pengen weruh kayak apa sekarang ini wali. Apa jare wali ki ngomong sira siji maning ning rerai nirekun kedeleng rerai kufur sira mati nih bakal jadi wong kafir. Begitu nih Syekh Abdul Qadir dicekel, ya waladi Abdul Qadir, anak isun Abdul Qadir, kani anduru kita mah kaya ngedeleng sira mengko dodok di atas singgasana dan kakimu di pundak semua wali. Kakimu di pundak semua wali. Berarti semua wali ada di kakinya Syekh Abdul Qadir Jailani. Sing barang niku disebut Sultanul Aulia, rajane para, mudah-mudahan kula sedanten antuk barokah para aulia, barokah para guru-guru kula sedanten, kiai-kiai kula sedanten. Lan lamun ning dunia kula ngumpul si pengniki karena demen ning Syekh Abdul Qadir Jailani, mudah-mudahan ning akhirat dikumpulaken sereng para aulia, sereng sayyidus sholihin, pimpinannya orang-orang yang saleh, yaitu baginda Nabi besar Muhammad. Mohon maaf atas segala kurangan. Allahumma waffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.